ngayomi titahe nanging malah senengane ngenggokke wahyu. Lah. Niki sing mboten saged kinarya patuladan. Nuwun sewu. Kula namung saderma elek-elek. Yen to Kakang Kaneka Putra mboya sarujuk marang karsa ulun mboya dados menapa. Nanging Kakang Kaneka Putra ampun ngantos dangu nggenipun dados pepatih kayangan. Ora dadi patih ora apa-apa. Ini bangane cedhak kebo gupak rawuh malah melu glopat. Nggih, monggo kemawon tunggak dadap. Mboya melu ngarep tunggak wairu mboten melu-melu. Dina tengarane ngacurit kong aku rogongso ungung. Aduh, Rama Pukulun. Kados pundi Angger Kesena? Mboten nyono babar pisan samangke. Pukulun Bathara Guru nyata badhe ngayomi dumateng wayahpun Bama Narakasura. Lah rak tenan. Yen to Angger Prabu sing nyuwun Pukulun Bathara Guru supaya ngayomi putuku Bama Narakasura mesti bisa kasembadan. Mesti luluh penggali inggih mengati. Namung kedah kanthi srana pejahipun Gatotkaca. Wah kuwi sing rada abot. Wis mangsa bareng piye le arep mateni Gatotkaca iki. Kula gadah pamangke. Gatotkaca samangke saged kula pateni lan kula saged tegel dumateng Gatotkaca nanging kula kedah boten wujud kados ngaten. Wah, yen ngono kudu bisa memba warna. Ih, mengaten monggo. Kula badhe memba warna. Rama Pukulun ugi memba warna. Wah, ya. Ayo tak dherake Angger Kesena. Kacarita nalika semanten sigra amemba warna Sang Prabu Sri Bathara Kresna dalah Pukulun Nagaraja ing sedya badhe amerjaya Raden Gatotkaca nanging kanthi sesinglon. Ical Sepatyanata Ndrawati kawistara ana pandhita wus limpat mencorong tejane. Ical Sepat Sang Nagaraja kawistara wonten Nalendra Yaksa geng nyesak laun-laun.